A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho saha welasing pangeran. Mugi tumanduk dumateng panjenengan gelasan kawula. Dumateng ngarsanipun para pepundhen. Para pini sepuh, aji sepuh, sesepuh ingkang agung mastuki dumateng pamulyaning kautaman. Dumateng para pangemban, pangembating projo, satrianing negari, minangka dados pandam-pandam ing kawula dasih ingkang tuhu sinudarsono. Dumateng para kyai, para santri, tokoh agami ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyune ilahi minangka dados panuntun ing kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng para rawuh, para lenggah, kagung sawan putri ingkang satuhu kinormatan. Lagur men sumangga kula dherekaken manengku puja puji wonten ngarsane Gusti Gong Sumrega. Gusti ingkang hamurba awasesa mugi sarmine gati sak mangke wiwit lekas pungkas purwa madya tansah manggya rahayu kalis ing rubidoner ing sambikala amin Allahumma amin. Bapak Ibu para lenggah, ngaturaken sugeng siang, sugeng lelenggahan, ugi sugeng pepanggihan kalian kula sak kanca saking campur sari Gondo Arum ingkang pun sesepuh panipun Bapak Purwanto Pungki ingkang mijil saking Bundu piyambak ngayubagya anggenipun kaguhan hajat wonten siang menika. Matur suwun kula sak kanca sampun katimbalan rawuh nderek ngayubagya nderek kregaken swasana dumateng keluarga agung manipun Bopo Suprialis dalah Ibu Nurmiasri ingkang kalesan siang menika kagungan acara resepsi pernikahan Dimas Bagus Roko Mas Dwinda Jenny Nuwarta ahli media keperawatan putra jalu saking panipun Bapak Suprialis dalah Ibu Nurmiasri daum kalian diajeng Royo Roro Ayu Faradita Ayu Damayanti sarjana hukum putri kinasih saking panipun Bapak Yoyok SM dalah Ibu Dina Supriyati ingkang mijil saking Karang Gondang Plongo Jeporo. Derek kayu bagio yang menikah badi kula tepengaken setunggal bongko sawiji lumantar campur sari Gondarum sumangga jumeneng saking telatah Jogja diajeng ayu Linda Poppy. Sumangga diajeng Linda derek kayu bagio siang menikah wonten dalipun panipun Bapak Suprialis dalah Ibu Nur kalajengaken presiden ingkang angka kalih ingkang mijil saking Kutha Ukir Jeporo diajeng ayu Tri Yani sumangga jengkar saking palenggahan. Jengaken ingkang angka tiga menika penyanyi dangdut penyanyi serba bisa multi talenta saking Kota Susu Boyolali pokoknya teko adoh kabeh diajeng ayu Ika Monika monggo. Semoga Bapak Ibu katur para lenggah sugeng hampir sani sudeng hanglah habi sedaya dedaharan ingkang sampun sumadiya. Semoga
pun pirsani iki praipun budaya Jawi. Campur sari, gondarum, manis tenan. Tembang pambuka ingkang kos pindah sampun kalau terakan dumateng para tamu, para lenggah.